ganti Gucci. Yes. Gucci ora ngerti Gucci. Gucci kae sing nggo apa? Bunga. Iya, nggo pot bunga iki jenenge Gucci. This Gucci. Mbok ora ngerti ke. Tasku ya akeh jalan iki kan bebas salin-salin. Ndak kan kok netizen kepengin kan angel anu anak-anak Hongkong, ya kan? Guys, ganti ya. Gucci. Sayur. Ah, mau mana mendik ya? Seminggu orang enak, sing teko ora padha ana, minggu dalang ora ana. Tengkan ora ana, ora ana. Duh, sayur. Bandeng. Wis.